Assalamualaikum lur dulur, sobat cinta ilahi dimanapun berada. Ini channel Tauhid, ilmu Tauhid sing bisa ndadekake beninge ati, beninge pikir, beninge paningal, beninge pangrungu, beninge pangrasa, beninge pangucap, lan beninge laku saben dinane. Ini channel zikir, ilmu ma'adzikir, senadyan wong mau duwe ilmu ngebaki jagat bebasane. Nek ora ndadekake zikir ing pangeran, iku ilmu sampah. Senadyan ilmu mung sakwiji sawi paribasane, nek iku ilmu ma'adzikir, ilmu sing ndadekake zikir eling pangeran, sing ndadekake sujud ing pangeran, sing ndadekake selalu bertasbih ing pangeran, sing ndadekake taat ing pangeran. Iku ilmu yang luar biasa lur dulur, yaiku ati yang selalu tersambung pada Tuhan setiap saat, setiap detik, dimanapun, kapanpun. Ini channel syariat yang berhakikat, lahiri anut ing syariate Kanjeng Nabi, batine tansah gegiyungan ing Gusti Allah. Lahiri sibuk nindakake syariat, batin sibuk maring al-haq. Lahiri angudi mukti, jroning batin angudi Gusti. Gong bagong ayo mujahadah, artine nemen-nemeni nekuni salat, ngaji, nyambut gawe, nemen-nemeni nekuni poso Ramadan, bayar zakat, tindak kaji lamun wus kuwasa. Nemen-nemeni nekuni anggone mbekteni wong tuwa, anak, bojo, keluarga. Nemen-nemeni nekuni tetulung mring sesama, sesamining dumadi. Nemen-nemeni nekuni dakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Nemen-nemeni nekuni nindakake perintah, ngedoi cegah, netepi wajib, ninggal maksiat. Gong bagong mengosongkan aku, menghadirkan Dia Tuhan. Ego, keakuan diri hilang, yang ada hanya Tuhan. La haula wala, ora ana daya kejaba kabeh
ana daya kekuatane Gusti Allah. Wis ora ngakoni bisa urip sangka peparinge kang maha hidup. Iso weruh, iso krungu, iso ngucap. Iku kabeh sangka peparinge Gusti. Iso ibadah iku ya sangka kanugrahane Gusti Allah. Kabeh sakureping langit salumahing bumi iku ana daya kekuasaane Gusti Allah. Kabeh wong wis padha ngerti, ananging aja kandhek ing lisan, aja kandhek ing pangucap wae. Kedah tembus ing kalbu, ing ati, ing manah, banjur bisa kabuka mata atine utawa mata batine. Banjur hati hanya menyaksikan keagungan dan kebesaran Tuhan setiap saat, setiap detik, dimanapun, kapanpun. Puncak tauhid iku sadar bilah, sadar ning nggone Allah. Dadi manusia purna, menungso sing ora ana mung sak liyane Gusti Allah. Weruh yen sing gerakake jagat raya sak isine iku Gusti Allah setiap saat, setiap detik, kapanpun, dimanapun. Kosong, suwung, menyadari yen sak temene menungso iku ora duwe apa-apa, ora bisa apa-apa. Adalah menyadari bahwa tidak ada kita yang melakukannya apapun. Tonton terus semua video sebagai tambahan referensi bagi para pelaku spiritual. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.